Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih pagi, Ger. Ger, jam 7 lebih. Seperempat. Burung enak. Apa ini Pak Dukari Bahlim? Sarapan pagi. Gila sarapan pagi. Wah, gaya. Ada apa jen penggawaan yang ini, ya, Ger? Nek poso yo mangan. Ora poso yo mangan. Sarapan deh. Yo dimur sarapan. Mbah ayah ki mbok iya. Ya ngejak tapi yo ngono mau gak duyan. Ono bingung donyane nah. Kulo peleme ceblok nang ndek iki pokoke duduh nah. Permisa. Oh, nggih, pelem padha ceblok nggih. Oh, enggak ada berarti gini uang. Ora, lah kayak yo. Iki kayak gini nih. Kayak ngono nih. Pelemnya udah ceblok, orang ngarang gue nih uang. Oh, pelemnya podo ceblok. Orang nek uang mangan. Gue suruh ngatus sih, ngatus rapo. Iya deh. Iya jalan numpak Mbah Dukar Mbah Lim. Suwi ratau numpak Dukar Mbah Lim. Dek nginanane tak celuk tak kon sarapan. Yes. Pengeplokan terus. Es tutul ya, tutul, Pak. Nah, kayak Dukare. Mbak Waras. Mbak Waras. Halo. Saya. Eh? Tengoki kok. Heeh. Ya, tak koki. Tak soteng. Ger, ayo numpak motor bersama Mbak Lina cari sarapan di Cepu Repleceng. Gak iso numpak mobil Mbak. Ini keberuntungan buat Lek Damis mergo Mbak Lina gelem dijak. Mbak Haryopo ngomong Ger. Ya wes kita berangkat dulu mae bersama ayah Mbak Plik. Nyanyi. Tutup
Nyanyi. Sarapan mewah. Mewah mepet sawah. Mbak Lina dulu, itu tempenya Mbak Lina. Anget-anget, guys. Ngombe. Oh. Toyone, Pak. Aduh, iya. Mbak Lina lesu. Kita perlu Pak kapal perahu layar, ger. Ora atus ora apa-apa. Engko nyemplung anu, nyemplung gawan atus tau. Gawan iki banyune asin apa ora ya? Kak iya. Kak iya. Kak. Iya. Mae. Tak pas sarapan yuk. Penisar le. Pisar le, dona le. Bawah. Emang Mbak Lina gelem mau kena apa, guys? Es mati dulu ya, guys. Makan yuk. Mereka kasih tempe, Pak. Pak gue nyumbang, Pak. Pak kita yang gue nyumbang lo kok bingungnya rambayan. Bilang lo, tempe nya di bulan. Oh, coba pangan karena pede. Mbak Lina selesu, guys. Gak mangan. Sebenarnya gak mangan, Den. Penggisi. Nunggu. Coba. Kurang lah Pak, panas. Buka. Masih betul. Tulang lagi, tulang lagi apa? Oke. Kurung makan sup. Mbak Lina kalau masuk. Tahu, emang aja Lina. Enak, Mbak. Enak itu. Enak air lesu deh. Ora lesu ya ora enak. Lesu. Lesu, enak ki lesu. Pokoke iki mangan intine lesu. Nek lesu kuwi enak. Lawahe yo ilat. Cus. Mondok iki gak anggo lawah yo. Asa biru. Wis anggo tempe kuwi pokoke mangan pokoke ngene tok ya. Mang Wino ya. Senengan ku. Eh zamannya. Oke. Sarapan deh, mek kerupuk nek mek. Napa tempe, tempe biasa. Oh. Enak isep. Pak Engge. Mek kerupuk le, mek kerupuk ta mek. Wis berarti seni Pak ini saya kerupuk eh mboten napa. Oke. Enak ngene. Lah. Nyas sandal sandal e, Mak. Sandal. Lah tunggu. Wow. Senak. Foto gak batak lapangan. Ada penumpak kapal ger peng. Mbak Lina pengen numpak kapal ger. Mergo aku ki yo piye ngono dadi. Numpak dalan dijak. Ayo numpak kapal. Iki ki mergo anu ger. Hari keberuntungan buat Lek Damis, Mbak Lina kudu dijak jalan-jalan. Aku no wis peng. Wis peng pira le? Peng apa? Peng apa? Peng loro. Peng loro. Ya wes ini numpak kapal nih, kau naik bersarapan kapal Titanic. Jangan ngapain numpak kapal ini, numpak kapal ke aku mangan ini pura brojol. Wes lesu ger gak betah Mbak Lina. Bu nak mata nih, bu kena ngopo gimau aku dewe yo raro ger. Tangi turu ayo dek sarapan. Gue bawa HP, ngono eh. Yo aku juga kena naik. Ngapain numpak dokar, dokarnya gak enak terus mulai. Terus gak sarapan singgon sepi-sepi aja dalan ini. Oh. Apa yang cepu gak sah mak? Kekaduan. Gerak pak lah macet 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 teh goni dewi kok ketok kok ini yo pak yo. Gak sopo. Ijo le. Iko macet gak goni dewi yo yo pak yo. Iya. Ada macet merah jari. Bangkok. Bangkok. Oh gak merah? Oh. Masih telurnya bu. Habat. Ya, kerupuk guys. Pon mriki mawon mboten apa? Kerupuk mriki mawon, Bu. Pon mriku mriku. Nah, ya kerupuk mriki. Nggih, pon mriku mawon, pon. Kersane mendhet.
Ke kerupuk entah mana lain yo. Pak nak tak cuci tak lo, ngadingan lo. Kagak, wes kak. Kak belum. Orang kampung lewat macet. Di manggonnya neng di Pak Wangkot ya Pak. Di Kapuan. Pak aku kira peror Pak. Aku kira tepung onai buat colno onai anu ya dadang-dadang matane orang. Orang jelas orang. Aku ane kurang satu. Sambel neng dok, acar dok. Aku nak ilang ini kini anggerap sekolah mampir neng ke Ebah Mur ke. Nek kayak gigi mau liwat tok. Ayo sarapan, kok suntik lo. Yo sarapan dadak ning kono disuntik tenang. Aku kangen Mbah Mur. Mbah Mur wis meninggal. Ya. Masih pecel. Lah yo warung iku iki sing digebrak iki kae. Ya, sing digebrak saiki manggon dhewe yo, saiki yo. Iya yo HP tuku yo tetep yo berbeda jauh. Mau maune ratan terus kok jero tetep beda. Pak Imbone apa ora? Eh? Cek rasa cek manis kerupuk ger. Sambelnya pedes ya? Enggak. Cacat juga. Rafa ambek entok ya kan? Sik, tunggu dulu man sarapan ger. Cek Rafa urung mam merok yo. Kumut-kumut sih Pak, urung abu. Suwi banget. Rio apa? Rio apa, Bang? Rio apa sarapan? Amin. Rio ini apa? Urat triunan. Dipangan yo wis toh nah. Mam sik. Mesti mulung. Mesok. Anake mulung nggih. Anu soalnya anake mulung nggih. Niki minume ndelok nggih. Paksa lho anu niki are nang kulo. Pinten taun niki? Ale. Berarti padha ae. Anak wedok nggih. Kamu kok ae pendek ta kok? Au. Aku sebel. Amin. Mari. Malaran di sote gak sabar. Am jadi mam kes.
enak-enak guys. Ini rapat juga sarapan guys. Pakai telur dok duduk, esus tuh warger telek. Nyoteng no yom mongir, percaya pora gue. Mora mau yon jembung nyoteng no yom mongir. Wes baringgo numpak anu. Anggia numpak perahu layar. Perahu cilik. Atine benado. Lho lho. Rinak ge sing pengen ge. Lho nek mati berat badane ya nyo yo. Yo. Amin. Mbak Lina. Mbak apa sih opo? Sarapan sik ngono yo, Mbak. Nah, apa nganggo sayur ger iki sak enak. Toko sederhana, sangat sederhana sekali. Yes, pokoknya saya nak sarapan nih, karena ibu sarapan keluarga nih, karena ibu sarapan nih bejo yo, tidur apa bejo yo di pangan di. Tapi opo bakul ini menunggu ilmu nih yes. Anggore. Tempe ini kabel biro, aku loro tempe ini. Kue loro, aku telu. Limo, limo, monyo, telu. Walu, walu. Bok siji, apa? Kue siji, siji. Jadi? Songo. Songo, lebih setahunnya. Sombas. Rapa? Rapa? Iya, sombas. Telu ambek. Tau, bek. Mamsik, mamsik. Aku telu tak apa. Jaluke digunggung. Tempene Pak Maneh genepi sitok kurne tak pangane. Bisa. 11. Tadinya kerupuk piro? Siji. Aku loro. Piro? Siji. Loro. Tempeku telu. Loro. Loro. Aku loro. Loro. Kok mamsik, mamsik. Yore. Mamsik, mamsik, Pak. Hore! Hore! Burung Pak Po wis ngluyur iki. Sekali-kali ya, Nak. Engko larang gawean omah utek iki malah ana ndi nang ndi. Nggih, bae napa ning ndi iki? Mau walking-walking ya. Neng jawan bokeh-bokeh. Ngangi ya. Ngangi. Kapal apa nang itu? Kapal. Tempene nak lek selas. Kapal udara. Itu aja teh dekake Mbak Lina ngedep terus. Aku ki lo. Ayo. Nyonya yo ada masih berat abah jamis ya? Iya. Ayo numpak kapal. Iya. Pak kapal sih apa sarapan sih? Bu, ini aneh tau, Bu. Akuannya berapa?
telu iki aku jenenge aku wae warane ngene sing ngira iki tutupe sini Terus yuk kita perdalam perjalanan lagi menuju Galan. Mau pergi Mbak Lina. Ya wis ngene iki. Ketemu arek yuk kita jalan. Aku ngono lho Mbak Lina ya Gal. Wis nang ngir dongo dino mung kok panjang umur seger waras dene sing kalan cedek rezeki ne ben lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.